Pengarate bisa tetap kaya butuh wapak jering turah mesti kata Tujuh lagu sabut kekal sajroning alas Pripasko dasar alas kawan kang liwat-liwat Jawa Moro Jawa Wati saka Moro Palimong Karyarat sing tembangan negari alas Pripaskara ana mung dia walaupun ket sakoco badhe apa keker wonten ing bumi Tanjung Moco sae pake kaloro pindho kudal jeneng saka bae
Bondet itu gede apa? Saya adalah bangsa kecorong Indo. Wah, lupa sopoyo. Ono Narendra kakak gede dhuwur tetreke kaya tuku silmarta. Biar menteri meripate ambane tak wedok-wedok. Senane duwe wong wedok kang lagi lumpuh pedhotok. Yen to mana cangkeme Winda kuwase wong lain. Rambutnya ibang tuh kaya gogok sak mata-mata. Ora ana mangoso. Mangoso sak tiap lutro ora ana siji loro. Wong dadi ana bodhat iki gedhe ngomong tepuk tangan sirawe ya ta. Para saguling prajurit tresna budaya. Dadi ana payu. Dadi ana kodhok. Wonten iki mana? Dadi ana kecik. Kokdot sawo. Dadi ana tika. Durung kena perahu. Dadi ana tika. Nuwun. Aku buatan ngangge kalawan jenengan. Nggih. Dari ini sama dari Dika, piye kabarmu le? Waduh, kasanget dawuh sae menika Kang Mas. Najan boten nate kelake panjenengan. Kula kita sehat walafiat saged kembang kali panjenengan ngoten Kang Mas. Bagus. Aduh. Yo wis tak saluk. Najan kowe karo aku oleh pasamuan agama ora tau ketemu. Sing penting lak padha sewaras. Padha becik ora ana sing konangi malungane. Yen aku tutuk bedhe kang kaping 3 kok iki. Para prajurit mangkalane yudha. Pangeran ana ing dinane iki. Kowe karo aku megawe ana balane dhewe. Ora Mas Paki Setiawan yo Mas Kipat. Dinane Mas Paki tiba para prana. Ateges sing dinane iki wis dikantuk bocah sing dikapake yo prajurit. Moga-moga tetema pirangan sakloron kadya keluarga sing sakinah mawaddah warahmah atut untung kadya iki hati putra Allahumma. Allahumma. Jere. Kono. Longgo sing prayoga manata masuke pagelaran. Dika, ayo lato-lato longgo sing prayoga ya. Dinane iki wae marep rasane atiku. Nadyan kendhane sing jombong senengane suarane. Kendhane ora pisan pindho pertolongan saka kayangan mundur ning arca padha berkandhane muga-muga wae bapake seman sak keluarga sabubare nanggap pagelaran Tresna Budaya rezekine tambah lancar Allahumma ados saka balakon boyolan penyakit tegak karo rezekine Allahumma. Saben-saben jeneng bondet metu. Mendung sing teko kulon balik kulon. Mendung sing teko ikan balik etan. Mendung teko lor kidul balik ning pamane dhewe-dhewe.
ora ngerti perkara apa. Sebab dina niki aku gawa gambar rumah iramane saking saturi wah. Perbawane jenggote Joko. Perbawane jenggote Joko. Aku lagi aku dengan jenggote wah. Api lah. Jenggote Joko. Apa itu? Tulisan. Wah, Joko kuwi jere. Kamu sak Joko ora kena disepalane. Ora kena disepalane. Kampung kondang kalongo. Lek jalanan bagian kamu. Kau beri kita bawa CKS busuk-busuk. Orang tadi boleh ngangos mau sing penting dari duit aja apa. Ayo macetnya dong. Ayo diukel. Maju. Muga-muga tak dongane sesuk buka papat ning genteng jajak. Karo ning militer. Urung enek lho. Urung enek militer. Ayo. Bagus juga dari satu. Nggak salah yuk pakai dewa. Ayo, iki anak-anak dadak. Anak-anak kang dadak maju. Itu jam. Jamnya buaya. Sama.
Halloween, maju. Halloween. Halloween. Buta Halloween. Lah iya Halloween. Bulan rupanya saya pakai. Ayo Pak, kemana? Hey, what is your name? What is your name? What's up? Okay. Halo. Pak Cik kurang hilang sini dari kurang itu. Banyak Halloween ya, makan ujian. Dia. Jangan ngomong gitu. Jalanan. Masa ini tak yo bagus. Ayo Pak. Untuk dongkrak pesonamu Pak. Saya semuanya. Ayo duduk nih. Ayo wes orang paten tak kapan nih Pak. Hei, kita bayaran. Pak, ngono nek kepange ceklek ora sabar nek kipang. Saya nek kipang. Hei, kepange ra gawe kipang. Pak iki lho. Gua mau budak kepang. Apa ceklek wil? Kepange wil. Winasita selain aku Sudah. Maksudnya sama pakai. Ayo. Winasita selain aku Tornado.
marai. Loh. Koden muncul jajak kan. Ayo nyok. Ayo nyok. Yo.
kayak kamu. Spesial buat Mas Bondet. Nyewot ilalang. Cuma Oh, ilalang. Godok ilalang. Enak sih. ceklek sama ceklek. Aduh, akhirnya. Ilalang, ilalang. Ini ilmu sekali. Bukan seperti jadi saksi cerita Mas dikain lagi nih. Kira lho. Celok Banyuwangi. Celok Gusti Allah. Mas Dayati, Jason.
Samboyo, lek kan jenenge Samsuri. Yo. Ayo baris. Ayo. Winosita solae anu cukrono sobe saja enak Merah. awet sukaret padamu kasih setelah Dan, kemudian kaset ke zaman pendengar aku sih. Ya tukang jalan. Bola anak TikTok. Dan permati. Lapik kamera. Kamera aku lapik. Tapi larang. Karo Piye gini. kan gue kudume lah. Di ta? Lah kuning ke Oh bawah. iya. Harganya berapa? Paling 24. Terus yang sini gini dia. Iya. Ayo tolak. gawe. Tak. Iya, sampe kan gede. Kayak pecune sini bakul-bakul wih gini-gini. Oh, tiada terkira itu Ya, ini lah. Pokok medok atas dong. Oh, tiada terkira Ayo, bakul rapi. di video Bang. Oh, tiada terkira itu segala-galanya. Oh, tiada terkira itu segala-galanya. Ayo, bapak-bapak yang ingin senang kesehatan. Ku rindu kayamu ketika bersandar. Oh, lepas dengan ceria. Bakul Ku sepuasa. rindu kayamu ketika berpacaran. Melukat segala
bagus. Kita kali. Api makmur karo Joko. Makmur setangane kok gitar. Wah, ditutupi ini apa? Halo. Halo. Halo, Bu. Rapel sajering tengah alon-alon. Kenapa? Lesko budaya. Ora untrak-untrak gedhe. Kita lakukan. Hah? Ora adon-adon jago. Nek dudu jago pitik jago menungso. Pendelare iki ora majuren. Sapa sing wanita ning yuda marang gedhe kuwi Janarka. Yen kowe ungguling juret lakon tak sebab bapakmu apa? Aku mikir kok. Cek. Apa mbok kira aku wedi karo kowe, Cek? Kowe bocah dewi iki sore wani nantang perkara karo aku apa sing tak beteni. Dari kabeh piro peperangan antara kowe Bayu karo Kotok Gede kuwi padha aduan awak kabeh ayo maju ora mung siji loro kuyuk lekane ati wah jebul perang pemasan rebut balung tanpa susuk kabeh padha nutuke kakuatane nutuke kakyasane ning ana menungso siji saja kece ana menungso siji saja duwe sifat adigang adigung adiguna Ya pertunjukan ya. ana menungso siji saja kece karo kowe aku ana wong tadi yuda saja kok cakeme kebak kece tenan ketara yen to menungso duwe watak adigang adigung adiguna tapi bukan adi gurita ayo maju apa kira aku ngerti kowe karo upah sing kowe kono
Apa kok kira aku wedi? Bingkar bingkur kukorong akarana karenan magisi sekarang rojminan kita sinopo sinokapa berbakar pawakar kita ngerpo luhur kampung kabeh panas Jawa aku mau agama ngaji
buat produknya tadi. Apa? Kayak apa ya? Motornya gede. Tapi gede. Hah?
Pak Dul. Terima kasih. Aja ini. Tak kuas apa. Modelnya Ini lah. ini lah dicamat ya. Wis, apa? Dari layak, ya boleh ya. Hallelujah.